iso ora sah wae. Iso. Senajan gomik aku iso. Isin. Iki bukti ya, Bu. Wis ora ngonek-onek aku. Karo ngene iki lho Mari. Ya muga-muga mari. Nggih. Wis tuwa ora iso apa-apa kok. Muga-muga ora iso apa-apa tenan. Ya ora ngono kuwi. Maksudku apa-apa le ngopo wae. Oh, ngoten. Nek rezeki terus rezeki. Nggih. Nuwun sih, matur suwun. Iki mamang nggih nggih. Oh, nggih. Gara domong. Satur piye? Nganggo dindi yo ora iki. You